Ayo, Mas. Kowe mesti njaluk contoh lho. Iku manuk njaluk dicontoh dhisik. Iya. Soale kono kuwi go ngerti lho, menawa iki kari manis kurang manis tambahi gula ki rapati mudhen. Piye? Wis konconan mesti aja. Dodol. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Kaya wong arep mutah ngono kuwi. Ya ngono kuwi ora percaya. Beda. Ini kaya wong arep mukok. Iki lho jajal. Dengan keadaan kaya ngono kuwi iso, ora kaya sampean kuwi. Jajal kalem kaya mau lho. Perasaanku kok kaya beda ya. Kaya mau ya roto kowe. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Asik, ayo. Malah kaya SS lho, Dek. Kaya sindet sekarat. Aku. Iya. Lah iya to. Senani Mbah Dongkol ora gelem. Ora masalah nek kancaku nyeneni ya tak guyu lah. Sakit ta, Pak? Iso to? Yo, iso. Oke. Sing nyanyi aku. Aku sing nyanyi kene sing gerak jenengan. Yo. Ayo. Yo, kok iso ora iso. Kari manis. Manis tambahi gula. Dudu keren nih. Kari manis. Sabar bos. Sabar bos. Apa-apa nih? Ampun. Enggak. Ayo tutore kowe Kris, yo. Kari manis, kurang manis namanya. Kecepetan, Pak. Aja guyon. Aku ora mudeng. Aku wis yo wis mriko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis. Hei. Naga coba urat kali pindah. Wis yo wis ati pengen apa kerasa. Asoy diengkulmu piye ta piye cangkeme kancane sampe brok-brok asoy kowe mudeng metronom ora ta lha metronome malah kaya ya kecepatan goblok lho kuwi jenenge kowe ketok lek energi kok apa gorokane kancane merotol ora nyatane ya ora ngono lho iya saiki ora genep 3 dina iki gorokan pindahne cengelene lho tak wengi lho lha iki nembang 3 dina kok kuat kowe lho percil kancane Mbah Dongkol lho lek Mbah Dongkol genah Mbah Dongkol lha kowe apa percil lho lah iya lek ana dongkol lurah lha kowe apa dongkolan percil itu gak mungkin mundak dadi kodhok ana diarani Mbah Dongkol iki mergo mbiyen tau dadi lurah Pak Lurah Dongkol lah kok ngaku kancane Pak Dongkol iku lho lha kowe tau dadi dong apa mbiyen ya ora dong jare tapi kan Mbah Lurah kancaku plek kanca apa doper apa domper iki aduh ora roh kawedusan we wong iki mbok ero kowe wedhus ki piye prakteke ngopeni wedhus ki piye kamu harus tahu padalang lah piye to? Berarti kowe ngerti pam lho kowe iki. Alah dongkol pam yo bolo pelek lho karo aku. Oh pam, wedhus ki pam. Iya to. Familimu, wedhus famili 100. Ya beda wedhus ki familimu. Iya, iki bengi ki awake dhewe betene kene iki apa? Berarti awakmu familine wedhus. Ben aku yo kewan masalahe ora masalah.
Apa ngomong apa ya jal aja guyang-guyu rokok. Lah wong urip lho. Wong urip iki kudune menikmati apapun yang diberikan kepada kita. Jalan nikmati ora apa-apa lho. Sampeyan waya nyambut gawe mbok kaya aku nyambut gawe wis meneng ngene iki lho ngomong sing penak. Aja mung rokok. Lho gone dhewe-dhewe lho. Panggone beda-beda. Pakaryane beda-beda. Sopir iki nyopir, kernet iki ngernet. Lho aja nganti kernet melu nyopir. Bobrok hari karo maun iso tukaran. Nyapa ngurusi hari karo maun. Lha ayo sopir ya nyopir, kernet ya kernet. Lho tapi nuwun sewu macange. Sampeyan kene kan dadi pimpinan. Lho kene kowe karo pimpinan kok getak-getak. Kowe iki anak buah model piye kowe iki? Lho, lah yo awakmu kuwi lho, pimpinan kok mbok getak-getak mbok seneni kuwi lho. Pimpinano malah kleru tetep kudu digetak. Lah ora digetak ora ngerti. Ini apa lho? Lho kuwi rokokan enak nek ngono kuwi. Berarti awakmu pengen. Ngene. Matur no, Pak kula rokoke mboten usah. Kudune kowe matur ngono. Matur mboten usah. Rokoke kula derek. Nah, ngono ya iso omong dhewe kok ndak kon marahi sakmono gedene kok. Acarane niku adik kula lanang. Mantenan. Adik kula lanang. Dulur kondi kok saiki lanang. Iki nek mau gawe tenan iki tok sumuk kowe. Panase kaya ngene lho, sampean ra roh Jawa apa mledhos. Iki lho gara-gara niki neraka bocor wis ana iki. Ora iki fuwan nyowane panas. Lah nang kula ning atine kudu adem. Sing ngomong adem sapa? Kowe iki lho tak kon adem. Wis ora ndak ademe. Anggone nyambut gawe ben saya lancar, saya gangsar kuwi kanthi pikiran sing ayem, ati sing adem. Mang mula kuwi kowe kudu ngerti urip ki piye. Wong awake panas kok pikiran kon adem. Kono lho ngalor ngidul juga ekstremos lho goblok. Maksudnya iku wong Jawa kuwi ngarani ngono, Mas. Nak nyambut gawe pikiran ayem, ati adem, nyambut gawe iso kepenak. Adem ayem ora nek duwe ya bosok. Iki lah mangsamu percel teko iso kene sebabe apa? Sebabe ya mergo iki wis dulur dhewe. Iki kan dulure lanang Mbah Dongkol. Ya ora iso kebab wis dibayar karo Mbah Dongkol. Ora dibayar mungkin tekan kene lho. Lho kowe wis ta? Ya wis. Lah kok urung? Lah iki piye modelmu iki? Lah pimpinan apa kuwi? Wis urung. Lho lah kok aku jawabku lho kok akeh. Jenengan sing wis apa rokok? Aku sing wis. Ya wis karena kowe dulure sampean olehmu ya rokok saupin. Ora masalah. Lah niki acarane mantenan. Mantenan mosok sunatan mantenan. Mantene sapa jelasno supaya awake dhewe ngerti karo apa sing dadi kersane penjari meniki menuju Pak Dongkol. Iya. Mas Arfi kalian Mbak El Sape. Elvira. Suare dulurmu. El Sape munggo ngangkut apa? Kowe iki iso maca apa ora to? Iso. Lho Mbak Elvira cantike kaya ngono mok reken El Sapemu sing mlakune ejek. Angger oleh 3 kilo mbledos bane. Aku ora tak kacamatane rada picek aku. Rada picek. Oh, diakoni nang ndeke tuwek. Mas Arfi sama Mbak Elvira. Mas Alfi menika Bribtu polisi. Oleh TNI. Mau TNI? Iya no. Lah pomene polisi bojone kan mesti Bayangkari. Ayo to, serane iki. Ya Serda kan otomatis kan Mbak TNI. Berarti yes ora Bayangkari tapi yes bayangno dhewe dadi apa lah aku. Kurang ngerti aku dhewe. Aku bingung kan. Iki terus piye bingung aku. Sing penting iki lho. Ngene iki sing diarani jodoh ki ngene iki. Sing kakung aparat, sing putri ya aparat najan to beda panggonan. Beda panggonan jeneng lak jodoh niku celak napa tebih? Lak jodoh ngene iki cedhak napa ado? Jodoh ngene iki lek ngarani ya cedhak. Kleru. Sing diarani jodoh kuwi jodoh ki cedhak. Lah kleru layak ora tau nek jodone we. Maksudmu piye to? Klerune piye? Jodoh adoh nyapa so cedhek iki. Jodoh sing diarani jodoh kuwi cedhak tansah sinandingan bendina. Lah wis gandeng renteng sadurunge jodoh niku napa riyen? Ya kenalan. Saurunge jodoh ya kanca. Kanca kondir, Pak Reng. Lah saiki sadurunge jodoh ki mesti eruh dhisik. Oh, nyawang. Kok aku. Nyawang sik. Bocah kok ayu men. Akhire kenalan nomor 2. Kuwi sing muni cah kae ayu men Mbak Elvira. Dudu. Sapa? Dongkol. Ya manteng lanang iki lho. Angel lho diomong. Mas Ahmad. Ya Mas Ahmad Alfri Arfi iki lho. Heeh. Disawang sik. Dideloke bocah kaya ayu ketoke kena digawe urip sing tenanan. Dijak urip bareng. Yo dhewe-dhewe lah uripe bareng. Leh ngomong kuwi lho. Maksudnya dadi siji.
Niku ditangkep. Mantan ini kok dadi siji. Lho dadi siji lho. Piye kok dadi siji piye? Ora percaya engko incengen jam 3 isuk. Keruntel. Utuh kuwi. Mas piye? Dadi siji ki Mbak Elvira karo Kang Garwo ki dadi sitok ngono. Klet ngene. Lah wong bingung nek bedakne endi sing lanang di sing wedok. Atine dadi siji Pak Rudi Gareng. Oh, dari mata turun ke hati. Cakep. Oh, paham aku, paham. Selengamu labet. Rentem. Nggih. Atine sing dadi siji. Oh, berarti dari pandangan. Maksude recil iki. Nggih. Mbak Elvira karo Mas Ahmad ya kuwi kan dadi manten. Dadi manten. Terus akhire atine Mbak Elvira ki ngalih ning Mas Ahmad. Oh, dadi sing duwe ati kok. Iya, Mbak Elvira ra di ati no Marian. Enek rempelo bareng ya enek kuwi. Jangkrik jane ngerti ora kuwi. Lah awakmu leh mau ngomong kuwi lho. Rabi ki ngono kuwi sik rose agek terus tresno. Kenalan. Jak kenalan terus di mengatakan kata cinta. Ngomong dari carane piye? Carane Elvira kowe pemaku wedoke Mas Ahmad. Lah wong ke sinden nyapa batang gitu ge. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi dadi wedok ya besos kok. Aku besar mangsamu dadi wedok. Kok dadak golek wedak barang. Ora mesti nek iki lho nek. Kowe bengi iki lek nyambut gawe jan tenanan iso sumu gobyos ngono. Ketake bengi iki disabotase lampune dipanasno to kan. Mbuh, karo dalange iki lho. Ya jal lek kenalan piye? Upamane. Polisi lho. Ya apa pas polisi mlakune kon ngene nopo piye kok Mas aku ya biasa. Lah iya. Gua iki apane percintaan kok. Mesti sawang sik. Disawangane polisi ya tetep tegap ngono kuwi to. Ya malah tegap mlakumu terus ngene apa piye kok. Goblok men to. Madhep rono sik. Mbak sapa ki Mbak? Mbak Elvira. Elvira madhep rono. Mbak Elvira kok lara untu ya apa enek. Mbok wis biasa. Pasang wajah manis. Cewek itu biar kelihatan manis tuh ngene lho songgowan. Gombal sik, digombal sik. Ngenyak aku ra duwe dhuwit apa kok gombal-gombal mesane. Kok mas aku. Bapakmu peternak ya. Ngono kan lho gombal. Kok tahu layak ambles rindel ngono ya. Kok mas aku. Ora. Ya iki lho carane beda kuwi cara-cara tahun 2000 kuwi wis